Bapak Broto. Pak E. Kok sepi men. Iya toh. Iki ora ning wong ming iki do ning ndi toh? Suarane. Bune. Iki lho, iki lho. Iki lho. Niki Pak Broto. Kowe kok selingkuh karo iki iki piye toh, Bune? Lho. Lah iya wis. Kowe ora nganggep aku wong lanang, Bune. Lah sak karepmu toh nek aku arep gelem selingkuh. Kowe arep ngopo? Kok selingkuh iki? Lah iki wong loro nek aku barengnya ora jenenge selingkuh. Lah opo? Dalane kono mau peteng. Ibu iki wedi. Ya tak dereke kok selingkuh. Oh. Awakmu nuduh aku selingkuh. Lah yo genah to yo. Oh genah to yo. Wong yo kono luwe cendhek, kene dhuwur. Oh. Kono elek, kene ganteng. Oh. Kono ngono to. Ya. Ya sak karepku to. Iya. Ini lho resikonya dadi wong bagus. Lho, piye? Alah, wanine nganggo kethuke ra wani mbukae. Sik pakane, piye? Nek aku arep selingkuh, kuwi wis biyen-biyen aku ninggalke jenengan. Tenane lho, Bune. Lah coba. Lah kowe kok gawa wong lanang ngene iki ngopo? Lah kuwi mesti ana artine. Maksudnya iki apa? Nih. Apa rene mbung kowe? Nembung aku apa entuk? Entuk kowe iki anakku apa piye? Entaran nek ditembung. Saleh, Pak Senen. Ora ngono. Iki mau garwamu iki mau. Pas mlaku wong loro mau. Ngendikan nek kowe dodol barang-barang sing ora bener. Lho, barang itu ku apik kabeh lho kula. Iki ora perkara apik karo elek, iki bener. Nyalahi aturan ora. Aku krungu kowe dodol rokok ya? Nggih. Nah, terus iki wis bener apa urung? Kowe mudeng apa ora? Kuwi rokoke legal. Sing mbok dol rokok piye? Ngeyel nek dikandani iki lho. Rokok tanpa merek. Lah, piye? Dikandani wong wedok ngeyel. Lah nek upama aku ora dodol kaya ngono, Bune. Lah anakmu karo kowe iki mangane piye? Kegawean kan yono. Lah kan mampu kunyan mung mlinting tok kalau tak dol ngono wae. Kok nyenyek kok tak laporke Pak Broto. Rokok minyak murah. Rokok sing mbok dol kuwi murah memang. Ning kan kowe ora ngerti, kuwi merugikan siji negara. Terus, terus. Mirengke, kaya ngono kuwi dimirengke. Aja nyenyek. Kuwi yo punggawa praja, punggawa negara. Rakyatku nek ngerokok rokokmu kuwi engko dadi ora sehat. Do watuk do menggo, kok makaryane ya do ngloro mergo rokokmu mau. Lah kula nek mandeg linting, mandeg dodol niku. Lah lek kula mangan niku pripun? Lho. Ya dodol ya dodol barang sing bener, sing legal. Ora rokok godhong ngono kuwi mau. Ya memang misalke ya, kowe dodol iso nglinting 10 bungkus. Nggih, ya kowe dodol sing resmi mulai larang sithik ning ya 5 bungkus. Ning kan dodol kan badine padha. Sik to pake. Legal iki ngerti ora to jenengan nah, iki? Legal iki kan mboten resmi to. Iki sing ilegal. Oh, legal sing resmi. Oh, oke. Nah, tapi nggih. Wah, mengko pelanggan kula pun kathah, sih. Ya kan kalau lu pun katanya ngomong lu mandek, lu doyak-oyak malah. Nah, makanya kuwi aku yang kini arep kandani. Kuwi sing bodol kuwi mau. Kuwi ada sanksine lho. Sanksine ini pidono lho. Ah, soalnya boten, mula tetep dodol niku. Ya, di kandani ini aja ngeyel. Nah, iya Bune. Amek dhewe iki kan ora ngene iki ora semadang lho. Masyarakat ku perlu diedukasi. Ngerti ora diedukasi? Oh, dikandani. Nah, ngono. Sing bener. Sing bener endi sing bener dikandani. Aja sing ora bener kok sulung-sulung cakarmu dhewe kaya ngono kuwi. Lah, kan aku ya butuh duit to, Bune. Ngene. Nek kowe dodol rokok legal, resmi, kuwi kan bayar cukai. Kuwi
duitnya dikelompokke karo bea cukai kono dikelompokke setorke neng pusat neng Jakarta kono dibolo dandani dalan dinggo bayar punggowo-punggowo negara kuwi. Nah, terus wingi malah dinggo nalangi BPJS kuwi nek resmi ngono wis aman tenang ora dioyak-oyak karo aparat liya sing legal. Ah, mbok sampe langganan kula no. Suwe-suwe ngerti nek dikandani wis to. Langganan opo kak? Wah, ya kata banget. Kata banget. Kuwi. Wah, ini kudu ngati. Yo ngenteni yo. Nek iki ku jam iki niku ngenteni lintingan kula. Piye Pak Barnoto iki koyo ngene iki piye terus? Kira 100 karo punggawa kok kae. Yo lu kak kamu gaune jenengan. Piye? Aku linting ngeten terus yo. Ngene bedah no. Coba nek kalau ini kita sendiri ngangel rokok ilegal yang ngendi-ngendi. Nah, terus piye coba iki? Ya wis nek ra iso tak kandhani ya tak celuke bodyguard ku wae ben bodyguard jenengan ku sinten. Tenang wae. Tenang otak tanganane, tanganane. Yor. Wis manut apa to, Pak? Yor. Wis dikandhani manut wae aja ngeyel ora dikandhani. Tenang wae. Tenang wae. Sing kene trek lambene sinten? Lho kowe trek iso iki sabar. Lah ora nek trek lambene wong sing ora tanggung jawab kan iki. Ya, sik. Napa kula sejake dadi mricok? Nah. Mbok blender ngono, Bro. Nggih. Terus mbok masak. Sinten sing kan sinten mricone mbok masak, Pak? Nah, iki mesti maneman, iki maneman. Nek iki mbok salah napa-napa nggih ampun. Ampun. Ampun, maneman. Napa ya? Iki jejere kuwi. Jejere. Ah, jejere iki kula nyedhai gatel. Wah, lha kok ngomong ngene iki lugut. Pripun-pripun, Pak? Ya, dodol barang sing dilarang karo negara. Dodol rokok sing ora resmi, rokok bodong, rokok polos, sing ora bayar cukai. Lah mau tak kei pengertian, ngeyel. Oh, tak takono. Terus niku tentangane wae niku, Pak. Nggih. Dadi manusa sing gawe rugine pemerintah iki rupane kok bukan ngono. Irung lek blongkang iki. Kapan iki bojoku? Aja kan iki kan maju ya kula. Iki seperguruanku. Iki seperguruanku. Wis ngene, pripun? Aku wis ra duwe wektu ngene-ngene iki. Lah terus lajeng wis saya ana dhewe. Kon iki jek arengane panjenengan nindak kewajiban. Lah kok warga rada kan bertanggung jawab. Ah, wis tak tanganane. Wis aku percaya kok. Oh, nggih, Pak. Nggih, nggih. Monggo-monggo nuwun. Neng, apa? Wong kuwi mbok ya aja sok ngorak-arik tatanan. Sing ngorak-arik iki sapa? Dek iki malah ngorak-arik daganganku. Iki menungso gaduk itu. Kok gaduk piye to piye? Kowe kuwi jenenge menungso kalah karo kaca. Kok iso? Lah kacane duwe rasa kok menungso sing duwe akal kok rasane ora duwe piye? Kaca duwe rasa piye to, Kang? Kowe ngilu. Ha? Rupamu ini lagi ngedeng biar elek lho. Neng kue iso gongi lho. Mergo kue reso tiga contoh tanam lho. Mergo tumindakmu sing kaya ngelu. Kue nek dodolan barang sing ora resmi. Soalnya jane rokok bocong kue mau ngendikani pacane. Lah kok kue diorak arek ora oleh wong kue gak rugine masyarakat, gak rugine pemerintah. Lah, sing kue, sing pacare kue dek mau. Ini gak rugiku. Aku reso mangan karena dek. Lah kue goblok. Apa kue rantai tangan? Yang duwe lah kok reso mangan iki tanganmu gak apa? Ora, tegese iki gawe kura-kura sing gocong pindah mau iki ora arek ora leh dodol. Ya ora oleh, mbok aku ngerti ya ora oleh. Ning gandeng sing ngerti aturan, sing ngerti tatanan, sing duwe wenang dhewe panguwasa kuwi Pak Care. Pak Care iki dhewe panguwasa ning ora nguasani wong sing tumindak bener, nguasani wong sing tumindak salah kok dia ora muni lho. Kan ngekrek saiki apa sok Jumat? Aja menteleng ngono to, Kang. Lah nyapa mantani yo kene iki? Aja kok ucul kan bahaya. Ucul ya bene benek kene dadi laker. Ben kok ganas ten to. Yo aku iki mung dino ra mangan uwong kok. Edan. Saiki ngene. Pak carikmu ngendikane bener. Kowe gelem apa ora? Tak elingke. Mergo ngene yo. Ngerti yo. Isen-isene donya, isen-isene jagat, isen-isene pemerintahan. Kabeh kuwi mau dipayungi karo hukum, dipayungi karo undang-undang.
yang kue dodolan sih barang orang resmi, barang sih orang nyata entah-entahnya itu kan kerugiannya orang sak negara contohnya orang cilik-cilik, bapak itu bukan rokok, bukan udut gawianmu dok, patok, mengguk, dan sebagainya orang yang sudah nyambutnya mergoloro, mergos kok kue saiki negara reso maju, reso bangun negara ini pajak yang lebih buat jaga yang dalam lo ngono kui siapa sih kue dok lah ini pindah mau aku yang rumah kafe iki aku ini arep kepengen melu kue ini kepengen aku tenan nih tenan tapi kalian tuh terus pilih aku nak mandat lah jadi wong wong ini terus pilih aku kue ini jadi tak sawangi kayak kau ini goblok ini jebule pekok kok iso? Jangan uang kuwi diwenangake mikir mbudidaya piye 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 solasine iki piye solasine solasi nggo mlester lambemu solusi eh solusi oh ganti oh diganti ya solusi jalan keluarnya mbudidaya kowe iku kudu lek seserpan nek ora ngerti seserpan golek tetimbangane kanca-kanca sing duwe pengalaman. Kowe iki pinter, pancen pinter. Ning pengalamanmu kurang pintermu pinter kok go ngapusi wong-wong kuwi lho. Jenenge ngono kuwi aku iso ngarani. Kowe goleke bledhuke wetengmu dhewe, klimise lambemu dhewe, golek tebak kanthongmu dhewe mbok nguripi keluargamu. Ning ngono kuwi kok dadi dongane wong akeh. Kowe kok mati mati sia. Ngerti? Ya, ngerti ta. Kowe tobat. Tobatne ora. Uripe keluargaku piye lho, solusine piye? Uripe keluargamu solusine piye? Nek kowe gelem tak kandhani gugu apa sing dadi ya, aturan pemerintah. Kowe manut apa pemerintah? Program apa wae wiwit saka RT, RW, ya ta? Bayan kami tuwa, Pak Carik, Pak Lurah kuwi pol nggon daerah iki. Programe ngono kuwi ya saka dhuwur kono. Kuwi ya ora program apa sapa-sapa, kowe kudu manut. Lah nek kowe wis manut, lagi Pak kula lajeng usaha niki kula golek modal carane pripun, engko dirigenke. Oh, ya. Ya, kowe aja seneng nantang pemerintah. Ora, aku ora wani. Nene nek kowe arep seneng dikunjara, ya ayo tak tuntun ning gone Pak Polisi. Ya aja ngono no, Kang. Awak dhewe iku iso pedhot ana aku dikunjara. Aku ki lho, gowo ngene iki kuwi jane mung atau ngekrek lambemu kuwi lha wani karo Pak Carik niku. Lho jane iki ora wani. Lah ya kenyataane kan ya aku iso mangan tenan lho nek tak tinggalke pegawean. Oh iso mangan luweh wareg. Luweh wareg wis luweh mulya uripku nek kowe manut karo aku. Nek kowe ngono kuwi mau ya ta wareg sepisan ning luweh selawase. Lah nek terus dinek kowe dihukum luweh selawase. Nek nek kowe dalan sing bener wareg sak terusé luwene mung sepisan. Lho. Oh, ya ta. Manut ta? Manut. Ah, saiki manut. Kowe tak gawa ning kelurahan, tak seksekke kanggo gawane kelurahan supaya